Aja ora trimo karo Petro, ning ora trimo karo Wisanggeni. Aku patenono, wis no. Aku patenono, aku ibaken. Aku tibanono pusakamu Pancanaka men modar ning kene. Men kowe lega, men kowe marem. Men kowe seneng atimu Bapak Werkudara. Gimana kok diem gimana? Ibu, sampean niku ya salah kok ya. Nggih bener kan dikane Ndara Wisanggeni, nek ora seneng karo Ndara Janaka le duwe sifat ora atur-atur karo sing sepuh, ya Ndara Janaka tok sing disalahke. Ngono lho, ora Ndara Brata barang melu pesempuk ing Aradan. Wis ge wis, aja Petro. Petro aja tok pateni, Petro ora salah, aku sing salah. Patenono. Patenono. Ning nek mati Wisanggeni, Pandhawa dadi congkrah geger, iki dudu perkaraku. Iki